Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nining. Apa jenenge? Lah piye ta? Acara sore ini adalah mladen. Mladen apa wong berkedok. Berkedok apa wae jenenge? Iki lho prawane ning kene kan. Ki perawan ki sik. Ojo tuwek guys, tapi guys. Perawan wi. Ojo tuwek tapi. Nek ki sing segel. Itu loh di sana. Berkedok mladen tapi lerene sore ya ta. Ki buat besok. Reno nek apa-apa. Ini buat dekor besok. Dekor besok. Nah, ini tapi urung lagi arep rancang. Dewi lo mainan sama Naura lo. Kok nek dadi tak spill no. Oke. Jangan banyak-banyak toh. Makan weh. Ini namanya wajik. Ini besok. Tempe keripik, rengginan, omah tawon. Apa? Tali abang-abang kuwi lho, tali pita. Ngene iki to. Tuku gak sing emas ka lho. Sing emas. Sing madu mongso lho, Wek. Oh, alah tali ngene to. Karo apa bune? Ndok karo ndok. Ning ndi ne pipi? Gune Yanti anak yo ne. Sembarang wis sak senengmu. Bersama. Ndelok mae Saisah. Jok iso rong. Matane kok kono. Iki lho biasane iki matine. Walah matane iki kok iki. Menget sire perel turu weh, Mak. Ngawur. Karo jogi to wong bablas ae. Iya malah kering. CEO menyamar apa? Bersama channelnya Mbak Nek. CEO menyamar apa kok? Menyamar jadi Bu RT, CEO yang menyamar. Muni sik didulek penteleke didulek apa subscribe-e. Jangan lupa dijuluk subscribe ya. Jangan lupa didulek Goreng kerupuk kobong. sampean jojo niku. Pun iki. Wis ki. Pun telas kula cetekaken. Bahasamu apik men. Apik blasteran londo karo Arab. Berarti YouTube iki channel jenenge apa? Nining Cempluk. Oh, ini cempluk sebuke salah. Ya kok tak delok ya. Puspa kae TikTok, Puspa Caruban yo. Iki kerupuk guys, lek arep order kerupuk bisa. Wah iki Mbak olah dhewe sing gawe. Iya, ket Tenan pura, ngatae kok pasar. Piye Mbak Ek? Wis tak gaekno. iso pesen untuk jajan hantaran guys. Kok pasar tapi. Bersama channelnya Mbak Nek. Iki guys lewat channel Mbak Neneng apa Puspa Cempluk iki bisa pesan berbagai ora Puspa Kikuk Kikuk ki cak TikTok kok mempeng ae to. bisa pesan kerupuk udang, keripik tempe, terus sak toples ngono piro? sak toples engko harga dibicarakan ya, Bes. Loh, ya Tapi toh. di sini memang kualitasnya itu kan Bakul urung roh lho, Pak. kualitas premium gek sing nggih bakule ngene iki dadi ya rada awet sekedhi. Bakul Kayak bakul jamu. ya wis anu terus ya. Udah ben-ben sendene ben kene yo ngamu kon. Orang budal ndasku wis ngelu e. Iya.
Iya bakul lho ande. Mah aku arep leren. Lho, lha iki keri, Mak. Sing langgek tapi panas sih. Iya kene. This is wajik. Wajik ki beda karo apa? Beda karo. Ayo, tuku apa piye? Iki ya iso pesen jadah. Getrok. Lho kuwi jadah apa getrok? Jadah. Kok to ning? Jadah. Bisa lilit ya? Iso. Heh? Oleh. Tidak bertekstur ya? Nah, deplok piye we? Ya, anu ya, Heh? lembut ya. Sing deplok sapa? Tenan pura. Bu jarene ngene nganune Eh? alus sing deplok sapa iki? Masa iki sing deplok? Ya, iki sing deplok jadah karo Rajin. Sama Mbak Neneng iki saiki. Iki iso luwilit gak gethok lho. Sapa sing deplok? Aku. Tenan pura. isune ning ngene lho, guys. Niku ae nggih. Lagi kemasan yo udah dibuka. Pundi lho toplese nyuwun toplese. Toples iki. Nginceng dekor. Oh, mereka tunggu anak amin kalau kok. Saiki pipi tut ayu nyanti. Saya tak gula. Aku dhewe ya. Nek semut ora ning ngene ngene. Aku arep kuncen. Olah. Karo. Lha iki enek tulisane iki. Pira Mbak ya? Ki adae apa jujuk? Ndak 2 kilo. Mbah ya? Anu Mbak Eka. Nanti bangsa. Pira apa? Pirang pak maksude. Kali netok. Lho kok sak gulung iki lho. Gulungan ojo mboten sak gulungan sing cilik enak. Wah berarti gulungan ngono. Kono. Iki kena. Jereke kurang. Kurang panjang. Iki lho disembung ya kena. Lah piye? Cukup ora? Dicel sik. Ya tetep tuku ndoke. Nggih, ndoke sing tuku. Dok kami tetep lho. Kene kayak disembung kena. Iya. Terus piye? Angger gak pedot. Gak Mbak. Kuwi ano. Kok kira tuku ngene, tuku Ndok. tak kok 2 kilo. Kok saya tak betakno kan yo oleh enten. 2 kilo Mbak. Nggih. Pangan semut. Yang Tetep ditimpak-timpak kono sik enek chicken. Karo apa nek? Apa kapong rong budal. Wes. Asane tembak. Beli kopi dulu. Bulek kuncine ngarep gak? Anak. Oh, masih cukup. Alhamdulillah. Lari-lari ya, Dekna ya. Loh. Raneng dalan, Mbak e. Genek dalan ah. Apa to wi? Oh, wi kuwi dhewe. Kuwi dhewe. Ayo tuh kundok. Kundok nih Mbak Yanti. Dah piye? Kundok. Tak dudoi apa iki? Ayame cah lagi teko ndek dino 3 dino iki nek ra salah. Yo 3 dino iki lho. Umur 3 hari. Kalau umur 3 hari itu di atas kan gak ada rumah ini adik kandang tapi sama sekali tidak bau. Kamu masuk pintu itu sudah tidak ada bau, bersih. Tak delokno. Kalau masih umur masih openan itu ditaruh di atas. Ya opene cah. Blowernya juga nyala tapi ditutup sama ini. Jadi ada panas, ada dingin tapi lebih mementingkan panas. Dan nanti biasanya nek wis rada grundel
Wis rada ndundel engko sekatane ngisor wi ditambahi, sekatane ngisor tambahi lah engko nek wis penuh sampai sini wi didukno ben nggone gak sesek. Cepet nek ayam ini cepet. Niki sama sekali tidak berbau. Alhamdulillah dicekel bapakku bersih. Kamu masuk depan pintu ini sama sekali nggak ada bau telek. Kamu masuk pintu itu sama sekali nggak ada bau telek. Soalnya disemprot 2 hari sekali. Lah ini persiapan itu sudah dibersihkan, juga sudah nepel ini sudah dibersihkan, sudah siap. Tinggal ditaruh bawah. Nepel itu tempatnya minum, kuwi kudu bersih yo nek sebelum dipakai. Jadi ada wipol, ada sembarang bersih pokoknya kene iki. Terus jamune itu digekno sak tembo iki, tembo putih iki. Kuwi kunir, temulawak mesti cah. Jadi alhamdulillah selama dijogo Pakku apik. Iki cetekan blower. Kayak cetekan tandon. Kayak alarm nek mati listrik jadi alarmnya muni pol banter lewi. Lah engko nek mati listrik ini. Gitu. Lah untuk kali ini tak tutup dulu, aku tumbas ndok dikon tuku ndok. Tak tutup dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.